Sepira malih kagem para tamu sugeng pamirsani. Iki pripun kanca-kanca campur sari cas cah asli Solo. Kanthi margur margane. Sudah malam, kata rakan wit sengrawo menjem siang. Cuma teman perkara tamu yang kandung rawo. Oke, sekecakan yang pun legaan sedang bidaran. Kata rakan kuing panuun yang kan sabun paring tu ngapa itu rakem mengatai yang kali soho fokus yang lain. Tondo yang tinggi.
cedik meno. Lek, lah kentange ya germak pelik ngono, arine aku ora ben. Ya didawake men. Wah, biasane ning kira kene kentang kene urumune plak awake dhewe dhisik ya disengeni. Oh, sengeni. Oke, oke, oke. Oh. Langgam di Damsari niki requestipun saking Bapak Aris.
wis konderi langsung konder. Ora, iki aku iki arjen gak iki ditawani sate hati ketentu. Sate. Ya Allah. Bagi dong. Eh panas lho. Kamu mau? Apa? Panas lho. Oh, sate ya. Nalikan ni. Buka siti. Raina. Terakan kagum Bapak Aris, piantuni pun kondur ke. Mbak Kanko. Request, waktu tidak usah. Saking Bapak, saking Adirojo. Mungkin tante selama suwa, ibu kali banyak ikut Mbak Kanko. Kalau, kalau. Sing sayang, sing rukun. Lepas nirepas sekar malam aku kumbang hidang sari. Lepas nirepas mati wong ngebak mas boni mas sakalang lirati. Serangan campur sari cas lumantar suatan ibu biasa ring wadah di dasar Ivan serap betul dan batara Oh,
Pak. Ngono ya ora mantep. Pak. Uma polo. Cuma polo toko. Pak. Cuma polo. Kira ngatos kemau. Mbon sak mono kae. Lek kur tulisan rasah.